Saatnya jam pertama dimulai. Jan, aku rasa nervous sih, minta ayo. Ngerti aku, lek mau jawabane A, aku tepuk meja ping 1. Lek jawabane B, aku tepuk meja ping 2. Jan pinter kok Jan, aku janjinya salah-salah. Lho, ojo nyontek. Kowe iki ra ngerti sing salah ku endi. Lah lek nyontek, apa ngerti aku sing salah? Halah, makmu ki aja serius tenang ngono. Kayak kalender akademik kae. Jadi yang motivator ae. Sugeng enjing rekan-rekan. Enjing, Pak. Niki pripun konsep tinjau ulangan? Siap, Pak. Ya wis bisa disiapin di alat-alat itu. Sebelum ulangan niki kula bojone buku-bukune. Endra. Lilian. Fajar. Laila. Disini diwiwiti tenanan. Lek niki nek kowe nek sing terlalu nyontek, tak coreti kabeh kertas pulpen abang iki. Wah, tak tulis astaga Pak No. Fajar, Laila. Tepuk-tepuk ijone apa? Arepe konser iki. Olahraga tangan munimu pas ujian. Waduh. Coba tangannya harus mari sebelum kok ya, Cak. Ini loh ya, Cak. Yang tadi nggak belum manfaat. Yang sukses itu teman itu yang belum berusaha. Iya, bohong. Wah, aku sadar. Ya kontak itu salah yang ora ubah. Aku janji ora bakal nyetek maneh, Pak. Aku iya, Pak. Sukses kudu nganggo usaha, ora mung tepuk meja. Nah, iki jenenge kesadaran sing bener, ora mau nyetek ae. Lah lek kowe butuh lagi belajar, ayo. Deal, Nick. Aku njajal serius sinau saiki. Nah, iku lagi mulai cerdas lan berbudaya. Nah, jujur lan kerja keras iku luwih penting tinimbang upaya kanthi jalan pintas. Sukses iku ora bisa diwenehi kanggo kode rahasia.